Kayuni purwa sejati
Nonton metu meturatan meturatan hati-hati go sendal panas lho. Masa kon metu tengah sarang. Malah parkir. Wi bagianku parkir. Wis pensiun mau. Yah. Sugeng siang Bu nggih. Jiji Jemblung Jayat. Jiji Production. Puspita Audio Sound System. Jos karawitane jos Mustika Laras MC-ne ya. Rapati ojos. Oh, ya ora, MC-ne rapati pati. MC-ne kurang ganteng kok ketok ireng tok. Ganteng gini. Gagah tur iteng lho. Sampeyan ki nak tak ngerti saka kene. Heeh. Dasare bus kape warnane ya ijo lumut ngono. Iya. Jan kumut-kumut ora ketok blas. Tak kira to arep ngelem njebul ngeblekno. Aku iki jarene ganteng kok, Tin. Sing kandha mbokmu ya. Ganteng iki ana singkatane. Apa kuwi? Gagah tur iteng, ngono lho. Gagah entek wong saya tuwa saya kisek kari iteng iteng. Nggih. Monggo Mbak Tini nyuwun berkah saking Bu Parjiem. Sampun nyaketi Bu Parjiem ing siang menika Pak Li, nggih. Ketoke Bu Parjiem ki atine wis rada ayem, acarane wis rampung. Nggih, alhamdulillah lancar nggih Bu nggih. Sehat nggih Bu? Alhamdulillah, ngene iki lho Mas. Single parents kuat. Iya. Badhe ngersake tetembangan menapa nggih Bu nggih? Oh, pepeling Mas. Pepeling. Nah, wis duwe rancangan tembang dhewe. Iya. Tak kira biasane kan nderek, Mbak, nang nderek teng mriku wau nggih ampun enten suwunan. Ning buke sampun gadah panyuwunan piyambak. Panyuwunan piyambak. Nah. Sekali Mbah Wedok menika nggih. Sing penting aja sesideman. Gini Mak. Sing penting aja langgam sesideman. Marai sesideman ki meneng-menengan. Di Purwakaning Bawa no? Iya no. Iya. Bahasa iki kon bawa. Ya mesti apa jenengan Slendro kok Pak Cendek Pak? Alah bahasa aku ora enak karo bahasa. Ora enak piye kok. Nek ku marahi dek winginane kae lho. Ora catetane ilang. Kae tak kok bahasa dhuwur dia catetan. Kodanan. Blobor kabeh. Bahasa. Bahasa iki lagi lho gilo gilo rek. Rukun Islam ing lima puniki katindakno mling para
sesama. Hapja pada ditinggal ke bener ya? Bener, bener. Jangan panik cedak rel lagi loh kak Dani. Cengkokmu kayak rel sepur bijur. Rukun lima puluh niku sahadati kang ongko siji kayak bahan nom ya gayo kang ongko loro sholat dene kang ka telu Romanto nindak noposo papajakat kang limo ngibadah haji rukun Islam sampurno. Bal-balan wae keploki. Gul masane apa? Oh gak, biasane nek cecer-cecer ngono kuwi lho, Pak. Ayo anak-anak siapa yang bisa nyanyi nak bar terus. Hore. Padake anak-anak TK wae. Ya, diaturke. Oh.
Tunggal pamundutan saking biyaipun Ibu Parjiem wonten pepeling komplit sak dalane. Heeh, sampun dipun aturaken. Kok wis jogete ning ngisor wit pelem lho ya. Jogete rene Mbah ngarep panggung, Mbah. Di di di. Lho. Pinggiratan, Nak. Oh. Atas-atas Mbah apot teng pinggiratan. Konsumsi vitamin. Mbah Gito. Nah. Nggih, mengke jogetipun wonten lebet, Mbah. Mbah Gito. Yeah.
matur suwun. Matur suwun Budi. Senggak no yo megap-megap ya nak. Ya alhamdulillah amin. Pandungane para pepundhen. Kaya batine iki ya laris manis Tanjung Kimpul. Dagangane laris. Duite blas gak kumpul. Go bayar BRI. Kudu eling karo sing peparing ya iki Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nak. Mula ya pas jam 12 mau wayahe nindakno wajib salat duhur ya salat dhisik. Sampeyan ya salat. Yeah. Jarimu wayahe jam 12 luhur nindakno salat. Salat. Sampeyan ya salat. Ora. Nak ora ki aja kandhan. Aku ora kandhan kok. Ora salat kok ngandani wong kon salat. Ngono ya. Ngakon wong salat ki dosa. Kok iso dosa piye? Dosa. Ya ora. Ngakon wong salat ki dosa. Aki Allahu Akbar. Nek tekan neraka le dosa wae. Wong salat mbok kon dosa. Oh, nek pas salat aja ngakon wong. Aja wong salat aja dikongkon ngono. Iya ya. Gebloke. Allahu Akbar. Le tekan neraka le ora ketok-ketok dhewe. Sing waras kalah. Enggak dilanjut. Taratam tu tahatu aku yo aku mau yo mampir kok nggone sedulurku tuwa
Pak Diharto lara kono jan omah ya Allah. Heh kaya omah Pak Bupati. Mejane 27 bek meja omahe. Tingkat piro? Eh? Tingkat piro? Ora tingkat. Nah, aku sing dhewe tingkat 8 wae meneng wae kok ndaan. Omahmu tingkat 8? Tingkat 8. Wah jan elokno. Omah doro. Kalau cilik-cilik dhuwur. Ya, bangga. Ingkang sampun sinerat saking Simbah Marno, sinom mengke pun lajengaken palaran. Ngoten Mbah Marno nggih. Mbah Marnone pundi to jane, Mas? Nah. Oh, nggih. Kuwi gobloke wong e ning kono kok mbok kejarno ning kene, ini maksud lo piye maksud lo? Aku juga genah nek Mbah Marno. Iki tak kok isik 100 bareng kok ya. Yo. Mbah Marno pundi? Nyuwun sewu Mbah Marno pundi Mbah Marno? Nah, tombo kesel Mbah kersane dicaketi piyai ayu. Ayu, ayu. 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 Pundi Mbah Marna? Oh mriki. Aluse anger pe cedak bae ngono. Lah aluse padune dipampreh. Ora pampreh wong wis ning kono 100. Nek nak ladeni wong tuwa ki lho wis gampang sratenane timbang sing nom-nom ngono lho, Mas. Oh, Mbah Marna niku ketua KUD Karya Jaya? Nggih. Nggih, Mbah. Oh, nggih, nggih. Bos Brambang. Oh,
Tes suaraku sih. Spiral. Hei goblok, tintingan ki kono ora kene. Padha wae beda kene tintingan estu kok. Kuwi ya ngene Mas Farjio kae ya ngene Mas Farjio padha wae. Sing penting wong pinter ki nganggo tok apa nek kok kuwi. Gong siji taboi ting tung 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 ting tung. Bakul estu. Kena tak laras kae. Kuwi ngandani kok ya. Jenang kula. Ki Mbah Marno arep bawa dhewe jane. Oh iya, kok nggih. Nggih, Mbah. Kok mboten nggih. Kelali aja lali. Ali niki suleku sak senengku dhewe kok. Ya lah cangkem-cangkemmu dhewe ndek. Wong gerang dicangkem-cangkemno. Jare sak senengku ya lah. Ngono iki congor nopo ora kena. Hah? Tapi kena ya. Oh ya, ku genang jeber. Aja dianggap sepele. Kula mboten namelu. Kamu ngati tan sanggo deli aja kesusu kok geng aku seneng sing susu aja kesusu lak diglopyok rene lak diglopyok kok aku nek bab susu ya kecolongan modele ngono kuwi gege-gege yen dadi wis lak ilang ning yen tadi lara gelo sedih rinten dalu li ke orang aku li olo tak karo li ketoken kewolo nganti-anti besok apa bakal bali bawa kok sepanenge pol ora usah keplok-plok ora usah keplok-plok lho yen bali beco kula Angel iki tak tiba nono kalenan apa nak amben ngono ya batinmu ya. Dini dikandani ra entuk keplok-keplok. Ora kok, Bro. Buri galoyoso, Bro. Rumah saku iki aku itu balamu apa dudu? Masane kok pare sono su. Ne. Kowe ketoke gedhe dhuwur, ireng nek nasuk mesu gak sangat blas. Wong sing ra ngerti to, Tin. Ngerti aku iki wedi dari. Gwelek. Aku tak gak wedi. Kowe kulino amper. Ya, diaturke.
ngagemmu hali haliku pamrihi aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besok iki rasane Yeah.
yen kakon isi Bapak Mulyoto, Pak Diharto, Sakadang, monggo. Mbak Bini Keparang, Pak Dipikso, monggo. Mbak Gito, Mbak, gini. Mbak Murdasi, Mbak Gunadi pun komplit, pokoknya sedaya, monggo. Mbak Tibul, oke, Mbak Tibul, monggo. Ya beriki, mas beriki mas tolong mas di pindah nanti ya lo, ya. Niko arena dan juara para kadang pambekso. Tanpa
Tasih tunggal di tasih tunggal. Nggih. Thank you.
haranyono sartara ngiro tika kasiwang wa aja mikir duwe wong liya
desa iki ora kelakon. Ya mas, ya mas, malang kekek malang kekatung malang kekek sampun rampung. Wong ayu. Cek kerak dhuwur, kerak dhuwur, kerak dhuwur. Cek. Duong ayu. Tak contoni ya. Duong ayu. Malah kon terus. Pak, memang cedur. Waduh. Pepu jeneng ati. Ya, ayo. Kaya ngene. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Sip. Duh. Apa to awakku dewe. Duh dewa Jawa to gungolasono. Ora apa-apa karo dalan. Kami. Esok kapan ketekan jejer lan wong ayo. Umpama sira nah kodho awe tak acak kok nerusno iki ya. Umpama sira ngono ya. Umpama sira nah kodho tanpa prau sasadara den bebetri. Ya ditutup. Nyidam sari as mara. Enak juga ngisor dok. Oh. Ya langsung lagu ini mas nyidam sari sip. Bagus, mentalnya bagus. Kancane Dimas dan joget apa-apa lo ya. Mas bolong anten mriki mas, joget. Melati kembang hidam sari prasetyane ati tansah kumantil ning mitra rinoso rasa saning driya
manise aduh dadi ati selawase. Nalikane roeng dalu hatiku lam-lamen siro wong ayu nganti mati ora bakal lali. Yo, Bener-bener kandamu, oh, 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 oh.
kepribaden ketimuran mergo ke budaya Mbah Darso pribadi. Monggo Mbah. Beksa Mbah. Nah. Monggo pun dereken kadang-kadang sanesipun. Ya. Ya. Pun intine namung ngregengake daleme Bu Parjiem. So genten senengan yang digawe diramekan Bu Parjiem ya Bu ya. Neng yo ora joget, masa Bu Parjiem arep joget. Adang. Hah? Adang. Adang. Ya. Ah, ya. Lekmu pesen kopi mu nok. Iya, wis. Kopi, kopi. Wis. Wis. Oh, bocah kosong. Aku ora digawe mulo karo. Telingsingan. Sing jaluk aku, sing jaluk aku. Aku yo. Sopan santun tata krama genjot tahan negate mantep terangar tumpani ranyurin nak di rasa pecah padi rino kunyi datang yuk panggung panggung orang langgar peraturan singwis anak pecah pati nyoto nagami kocimo ngapa pecah burun kula bayar amang niki boron mawon nangger
dinge kotre kotre kayu nilongkon yo pada suka suka Monggo kunjuk nyai pun Bapak Suci. Ya.
Pak Kadang, mangga. Pak Suji kadareken kadang sanesipun. Pak Dejarwo saking Bolo. Bebene kepareng diabadi dari bekso Pak Di, mangga. Pak Timbul. Oke, Pak Timbul mangga. Nggih. Pak Suji, Pak Timbul. Pak Mul. Nggih, mangga. Pak Supar. Ah, iya, nggih. Puspowarno kata ben kijing diring. Punten panjenenganipun Bapak Suji, mangga. Panjenengan Bapak Suji sakadang mangga kula dereken satata. Iya, Pak Suji mangga, Pak. Iya. Pak Lurah Kenteng dereken wilujeng rawuh panjenenganipun Bapak Sofyan. Pak Lurah mengi menawi badhe beksa kali kula Pak. Pak Lurah, Pak Jarwo, kula. Basuro, bunyi Basuro. Di Basuro. Basuro mau dinas kok di. Pun rampung kok. Kijing miring. Ayo. Kijing miring.
Yuk. Ijin miring tanggung arep nyanti ngerawati nambung. Thank you.
Miki Mbak Tini Mas. Ayo
monggo Mbak Darso. Pundutanipun panjenengan kepara penaturaken saking para kadang mustika laras. Lumantar penyanyipun Ibu Eni Suryani, Mbak Ayutini Kuncorowati. Puspita Audio Sound System ugi JJ Production. Sarung Jagung katamben perahu layar. Bang Bere awake dhewe esuk rek keterek tenanan ngono iki pas ora lek nduk jajal ngono. Amane esuk iku barbare tak diroga lho tenan lho minggu lho. Apa wong kuwi liyane meneng kabeh ngono ya melu meneng kok. Keterek tenanan. Aku yo ngene iki yo Mbak. Ini sarungnya
Biar dibantu Mbak Dini di sini. Namamu
monggo Mbah Darso dimul monggo masih ampun teng arah dosan mungkin malah repot mungkin naik enter kendaraan. Nah teng lepet mawon rencangnya wonten nikah Mbah Darso dimul sampen jambu alas sayangnya kasih
harapatiku lakor jadi bojone. Anot ni romot de na
Bagus, bagus, bagus. Apa mau ya, Bian? Ya, enggak. 8 tahun yang lalu jeleng lho. Oh. Yeah. Asik. Has, has, has. Mesti kau laras menak yo dek ya. Menak yo. Wah, sak jose tenan ya. Sak jose. Masak loro tok. Apa kabeh? Aduh. Ngono kok jalu dikeret lho ya. Larani. Batenku. Eh. Ha eh. Eh. Ha eh. Koyo ngene. Mama-mama. Ora ono pena. Hatiku tak sanang longsor yuk
setia. Pasti dong. Wah iya, masa. Pacarku sengen ganteng-ganteng dewe. Wasek. Anggung nyoran noliane. Ya kuwi. Gaya pancen merlinginti. Nanging ra ono putine. Apa mete lungo esok nanti sore. Dari kondo ngurus PT. Nanging ra ono duite. Jebule mongelit galite. Pacarku aku iki kurang opo. Sabar lan setia. Nanging kowe isih ora selirito. Jatane duite kanggo sopo. Kok ra tau blanja. Apa kowe neki karo wong liya. Saiki kowe beda nyatane. Mundur-mundur baik, ora kena diteruske. Pancen wis dudu jodone, kudu urip dhewe-dhewe. Asik. Hey. Kasihku paling cakep, paling ganteng. Apa yang kau cari lagi? Cinta setia dariku sangat tulus kepadamu. Mas Yo, mengedor ke terima kasih. Iya. Dar, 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 ya, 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 ha, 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 ha,